Padha aja iki nyote wong gendeng-gendeng iki kok. Masuk kowe lo. Parah sing delok. Gedeng ati delok. Lani gedengnya. Buaya. Ololoh pisan. Ditunggu beberapa saat. Biji. Eh, tenang. Tenang. Wah, dipikir kayak gini mati. Ini timbang terberat ya. Timbang terberat. Itu langsung ditimbang. Nah, terberat tuh. Jon. Jon. Ya. Wes kuwi enak kono semen, men pekes iki. Pekes. Khusus pakis kuwi. Disuntakne. Rahim to. Rahiman ketok wak, masuk akra wak syuting iki lho. Wis disit. Gitu iki dhewe tenan. Aku tak ngepur. Wes, iki umpane genahno iki. YouTube, nah YouTube. Oh, gede iki, genah gede iki. Ya kok oleh dhisik dhewe malahan. Gede nah Wir. Yakin kuwi gede kuwi. Napa? Eh, tilai isih kuwi mangan ra kuwi. Mangan lho. Ini gua anget. Gitu nah. Kau nganti pancing kurang dah. Oke, main wayi jernih. Mahes. Oke, kalau pilih batmu enggak. Bisa lah urung. Lelah tak luru pak agian pak. Orang lagi tak luru ya pak. Orang pecus mancing kok melu melu. Ada itu banyak keluang. Aku tak bajongin ya. Kok
Wedi wis jan. Ayo. Mat. Gendak. Dongake ora oleh. Dongane tok sing gedhe pedot ae, Mas. Kecil-kecil ndak apa-apa. Banyak ini. Jadi lepas dulu. Oke. Ini anu oleh Arsen Kanwalu. Kanwalu mau kan. Nomor ya biru Pak Kanwalu. Pedot meneh. Alah, Mbak, ya 40 kilo. Elek lagi. Kalau jalan. Lar kolam meneng wong anteng. Lar kolam meneng wong anteng. Lar kolam meneng wong anteng. Aku paling gede dhewe kuwi. Sing kene sing gane sapa gerak kene kabeh kuwi. Ayo dipakan ra kuwi. Ayo dipangan ra kuwi. Dhewe iki? Oh sing kena kaya pematu ndase iki lho. Teroan lho. Sirian kita ya. Belas sih tadi. Kendeng ajek. Yo santai wae. Iya apa nek Mas tatu ya? Ya tatu. Ucul, Mbah. Ucul. Lah kowe nganggo pancing ora? Lah kok dimut tok anake mau parah dicopot tok. Cacinge getaleni senar ya ora nyental. Aku dimut tok. YouTube kecil. YouTube. YouTube. YouTuber. YouTube kecil. YouTuber kecil. Piye Pak iki? Wah, oleh gede pedot ora oleh hadiah no. Dijol-joli rokok sebungkus ora apa-apa iki? Ya wis engko rokok sebungkus. Yo. Lek balen. Kok tambah gelok? Ning Mbah Agung aja kei ya. Mbah Agung ora tak kei. Cirian, cirian. MRI sian lo. Nek ya trejo samino. Orang dipangan kuwi. Kecemendel nggon kuping. Kena sungute, Pak. Ngapain nyekel barang? Wetep terus aja.
Jual ke rada tengah. Ndak nyangkut tonggo. Nah, diseret ngono. Cici. Sebentar lagi. Bayu, wes gedhe. Naik ya kotan iki. Jane kuat yo jeneng ta. Senarmu sing ra kuat. Rungsung kene berarti. Makane ta SMP ta kon kene. Ora memang ra kuat. Ngono tukang ge. Ibara kuwi. Santai ae. Cai ndak. Iki siji ae. Yo, kok bengane ora iso. Nelah nah. Oh, ajar mancing pancine nelah terus. Lumayan dong pak, lo lumayan mampir loro ini pak kau buri sah Oh, yeah.
Elak, elak, elak. Ajeruk, ajeruk. Imbang, yuk. Isra, isra. Iya, toki. Duntal ke Rono, gak ngenangi tonggone nih. Padahal saya ngerain tuh, eh. Duntal ke Nengamam, gak ngenangi tonggone. Nah. Yes, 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 yes. Nelak, nelak, wih, malahan. Loh. Wah, Jan. Jati rejo loh, Jan. Ya, juru, Pak. Pokoknya jati rejo terus, nih, Ji. Oh, ay. Apa ada pes pindah jati rejo? Nangel, pokoknya. Iya, Jan. Lah kan nggo tuku neng. Tak cap diane korek lho. Iya, tumpangan kang ide lele. Iya. Iya.